Buta Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Ujleng iblis ranat padha gegojekan. Ndak sawang manter tejane nyada lanang. Tak kira ana dewa ndarat. Jebulane ana satriya bagus. Woh. Sing ngarep baguse ora jamak-jamak. Lah kok ditutke karo wong sing rupane kaya ngono. Sing bagus kebagusen, sing ala kebacut ala. Reng apa? Awake dhewe ditelah kebacut ala iki. Trayo nyatane awake dhewe iki wong elek kok. Ning rak ya saka praupane, saka raine kenal. Ning atine kan ya apik awake dhewe iki. Setia awake dhewe iki ora kaya sapa-sapa kuwi. Aku nek karo seneng karo cah wedok sapa-sapa ya mung ya wis ya wis kuwi. Dadi ya atiku ya apik. Ya mung sito jujur aku ki. Ah iya. Tenan ora iki. Kowe sapa kaya Trawelu? Wah, Trawelu piye to bagus kaya ngono Trawelu. Takon karo aku Cakrawangsa Jaswadi Putra. Nah, alias Ilham. Tukang ngebul. Sing mburi dhuwur. Mburine gareng kuwi sapa? Kowe takon karo aku. Ya, kowe sapa, eh? Jenengku Petruk Sura Gendelo. Oh, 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 Petruk Sura Gendelo. Bangudrana, Bangudrana, lincak Semitra, angring dimeja, terus mangkok perwira. Wah, kowe iki bekakas marung kok nggo kabeh, kok nggo jeneng kabeh kok, Truk. Ya ben ya bagusi kok ngarep ngopo. Yayaine ning buta. Lah banjur mburi dhewe sapa kowe? Aku. Kowe takon karo aku, Mas. Ya kowe sapa? Ayo takon. Banyolan lawas iki ora tek lucu. Sik karepku sapa jenengmu? Ayo takon. Lah iya jenengmu sapa? Kowe takok karo aku. Iya. Ayo takon. Iya, wah jan. Rano Karno. Wah. Dapure kaya uncek ngono Rano Karno. Gus, kowe sapa? Satriya Plongkowati Raden Abimanyu. Raden Abimanyu. Ya Jaka pengalasan, Jaka pengalasan. Iki ana wewujuding raseksa, ana wewujudan buta sak gunung anakan, lak sawang kowe dudu buta alasan. Ya sumurupa ala tanpa rupa aku ki ratu ning buta, tegese aku ratu saka negara Puser Bumi. Jenengku Prabu Naga Bagindo. Prabu Naga, ya Prabu Naga Bagindo. Kowe ning alas goleki sapa? Angopadi kadangku sepuh Kakang Mas ing Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca wis ora eneng. Gatotkaca wis ora eneng, wis kendang kapracundang kena kasektenku, kena ajianku gelap sayuta. Kowe adine Gatotkaca? Iya, aku. Abimanyu, kadang werda Gatotkaca. Wah, kowe sing tak goleki, ha? Yen mengkono belakno patine Kakang Mas Jan Gatotkaca Angka Wijaya ora nrimake. Ayo yen kowe Sing merjaya Kakang Mas Gatotkaca takon dosa adine lanang untap nasa. Wah, kelakon tak gigit siung pamit lakon mati dening aku. Atos-atos, Gus. Oi. As. Woi. Ah. Ah. Ayo suntaan kaprawiranmu. Eh. Ayo. Tamakno legane atiku. Ah. Eh. Ah. Eh. Wah. Ayo Suramrata Jayamrata imbang-imbang Tandya-wala. Kowe nandingi karo Prabu Naga Bagindo Kamigilan kowe Abimanyu. Pusakamu karo tak untal malang. Ayo. Endi pusakamu sing liyane tamakna Naga Bagindo? Wah, kelak tak kukut jagatmu Kawijaya kowe, eh. Ah! Sinut laguning Kurawa ing nguni patining Sang Abimanyu kena ing cidra tandya Satyaki. Ing Gus nuwun sewu nggih Den. Ampun paduka lajengaken anggen sing ngandika ndara kula Abimanyu bandayuda kaliyan buta nika. Nika sanes buta sembarangan. Nyatanipun pusaka ndara kula Abimanyu kontal utawi dipun dipangan buta. Ora pati nduga mana. Lah banjur kepiye wong nggonku tumandang iki mengko? Mongko prasetyaku ora bakal bali marang satriyan Plongkowati ento durung bisa ketemu kelawan Kakang Mas Gatotkaca. Ndara, dinten menika saya gawat kawontenanipun. Monggo sumingkir langkung rumiyin malah kapara monggo kundur dhateng negari Ngamarta. Caos pirsa menawi ndara kula Gatotkaca kendang kapracundang dening Narendra saking Puser Bumi Prabu Naga Baginda. Monggo kundur dhateng Ngamarta rumiyin nggih, Den. Mahrahina semubang yang haruna kadi netraning hangga rapuh sabdaning kukiloring kanikara saketer ing. Ayo Suramrata Jayamrata imbang-imbang ana aku, ayo kowe mlayu nyanti Abimanyu. Mlayu laring naga tak godak tak kiter kowe Abimanyu. Oh! Surem-surem dewangkara kingking wirmangusuwa kang lelayon. Lah punika ta warnanira nenggih. Raden Gatotkaca ingkang sami sakala kendhang kapracundhang saking dayaning payudan mongko demawah wonten ing lengkeng harga Rewantaka Gunung Rewantaka katriwandan Sang Raden Gatotkaca kobar geseng sarirane parandene tansah meneng jroning penggalih risang tetuka nalika katriwandan Sang Raden Harya Gatotkaca datan eling marang Purwodaksina nalika semana ngregemeng saking antariksa ana wewayangan ingkang wus abadan sukma punika warnanira umaranira sukmanira satriya mandira jajar ingkang kasih Raden Harya Gandamana ingkang wus abadan sukma merpeki ungganira risang Harya Gatotkaca. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Nger Gatotkaca kulup sumurupa pun kaki satriya mandira jajar Raden Gandamana ingkang wus abadan sukma kulup. Yektinipun kaki isih nganti jeneng sira Gatotkaca ingsun munggah marang kasuwargan kelamun pun kaki bisa manuspa marang jeneng sira Ngger Gatotkaca. Aja kesuwen anggonmu katriwandan Ngger tetuka. Dina iki pun kaki kang minangka tamba waloyaning jeneng kita kang nandhang katriwandan Ngger Gatotkaca. Gatotkaca. Wah, Gatotkaca, Ger. Ya ya ya, Gatotkaca, ya ya ya. Kepenakno lungguhmu ya, Ger. Iri kata Sang Gatotkaca kinon mapak harga suta. Ing wah marang kenceng papak pong mari gater kali jodhe sapa sing gawe. Anakku Ngger Gatotkaca. Menika kados pukulun siwa pukulun ning sidik ngudal-udal. Menapa jeneng siwa pukulun nedya njabut dhateng nyawa kula. Aja kaladuk ati bela penama ya Ger. Anane pun yang mrepeki marang jeneng sira nalika semono sira katriwandan ana ing Gunung Rewantaka iki tatan enget marang Purwodaksina banjur ana wewayangan ya kuwi sukmanira eyangmu mandira jajar Raden Gandamana manunggal sajiwa lawan jeneng sira kulup Gatotkaca mulut jeneng sira kulup krikah-krikah kaya wungu saka Nendra. Mula Ger sira pindha antuk usada kelawan ya kuwi marang kaki satru mandira jajar Raden Gandamana ya tatanen penggalihku kula Gatotkaca. Lan sembah niring ulun Kapurba sang murbengret iki yang pun ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjung sandhap paduka yang kula narata. Iya iya nger kula Gatotkaca iya. Nger Gatotkaca wis teka kala mangsane jeneng sira kula bakal antuk pakurmatan ingkang kudu jumeneng dadi ratuning dewa ana kayangan Jonggring Salaka. Mula dina iki ngger jeneng ulun kang bakal nyengkuyung kelawan jeneng kita ngger Gatotkaca. Aja sumelang lan kuwatir. Manuta marang jeneng ulun, ulun kang bakal ngreka daya amrih kasembadanira dadi ratu ana ing kahyangan Jonggring Salaka ya, Ger. Kala narpa Kresna yen tan kraring ing menawi tela mekaten pukulun nedya kula estuaken dawuh paduka pukulun lajeng keparingipun wa pukulun kadosa pundi. Ayo manuta marang jeneng ulun sira ngger Gatotkaca bakal tak kanthi marang kayangan Suralaya ya, Ger. Swamyung hambrengeng risangkati karunaning kaswase. Wah, ora kenceng papapung.